Sing ngupah kata bote ya. Ya apa bekal cengkek. Seberotek mereka. Ibu Suryati saking Wonosari Taman Suruh. Monggo Bapak Ibu sedaya hadir teng mriki saged nyekseni upacara Pusek Punjen. Menika adat tradisi Banyuwangi. Ayo tuh ngarepin cukup Pak, cukup ya, kadung cukup nong ini kan. Nggih. Nah, iku kuncinya nong ngarep ini pan-panan. Nggih gak ngeri kebun. Ngendi ya? Cukup. Ini. Ala. Selendang kawung mendung kemulang lawang wayah ngombe yaduh ya belas asih nopo telas kangge bukti pinun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, ingkang kula hormati, khususnya keluarga besar dari Muhammad Agil Wafa, putra dari Bapak almarhum Abdul Hakim dan Ibu Hania, juga keluarga besar dari Ananda Devi Istiqomah dari Wonosari Taman Suruh, Kecamatan Blagah. Sore hari ini kita akan menyaksikan secara bersama-sama tentang Pusek Punjen. Nopo Pusek Punjen niku? Pusek Punjen iku adat tradisi teko Banyuwangi. Tapi sak durunge kula mulai kanggo pengantin kekalih jaluk untuk kameramen dulu. Tangan jempol kanan untuk pengantin berhadapan. Ya. Tangan jempol kiri kamera. Ya. Kita saksikan bahwa mempelai berdua ini sudah melakukan ijab kabul sah, menggambarkan bahwa hari ini sudah menutup masa lajangnya. Ya, kita doakan bersama, mudah-mudahan kedua mempelai
dijadikan pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah, langgeng dunya akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sudah, mungkin bisa duduk adik. Ya, sebetulnya gula campuran ya dosanya. Mesti kudu nganggo basa using. Ya. Saniki tengah jeniki pun wah, ampun lengkap wis. Kula namung ngengetaken adat Banyuwangi hangaran Kosek Punjen. Punjen itu asalnya teko nopo? Kata punjen itu asalnya di nopo? Punjen asalnya dugi ya omongan puji. Puji dadi pujian. Pujian dadi pujen. Kadung wong Jawa ngomong pujen. Tapi teko Banyuwangi yang dadi pujen dadi punjen. Artinya padha lain yaiku pujian, puji dumateng sinten ya dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Napa kang dijaluk ya selamat sinten, selamat pengantin kekalih ini Mas Adil ambek Mbak kalih Mbak Devi. Utama ini pengennya keluarga besar, kedua mempelai, ketiganya ya keluarga besar atau yang ada di Segobang dan Taman Suruh ini. Punjen. Nah, lagi wakeh simbol-simbol ligai, tapi nawi bae yang bisa kabeh jelasaken. Nah, kawitane punjen, nah iki ana janur. Janur iku panggonane diambil dijompet teko wit kelapa ang paling dhuwur. Janur itu janah lan nur. Nur siapa? Nur Tuhan yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa taala. Jadi surganya Allah maksudnya. Jadi harapan kita sedaya kula kali panjenengan yen niku sageta gatut yang surgane Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Kathah niki enten janur, enten karena mana kan tolong disudut diturunkan sopan bagian ini kan. Iki ana cingkek ya. Denggo ceng wis kudu dinyatakan dadi pengantin ya. Sebabnya ya kan dia bingung lah kadung pacaran sisiran kesuwen kapan maning iki ono welasah ya kan ya ono iri. Nah, jadi wong tuh ya welasah iku welase wis sah. Nah, jadi nek kadung welase wis sah iku artinya wis dadi suami istri ijab kabul. Ono iya ya, welase wis sah ya. Kapan ijab kabul? Tanggal 9, alhamdulillah ya. Berarti ki wis demen temenan, wis kangen temenan ya. Jadi kok iki boleh ki kan dikenali, kenal dia apa dikenalaken? Kenal dia. Wis padha demen ya. Amin Mbak Devi, alhamdulillah. Jadi kudu gediku, ojo sampai dipaksa arisan iki. Wah, zaman milenial. Iki akeh simbol-simbol doa ya, bantal kloso ini gambaraken wis duwe niat kangge berumah tangga. Bantal kloso ini untuk niat berumah tangga. Kemudian selanjutnya niki sinten jaluk tolong sapa hangan iki hangur iki ya. Pareng maning iki. Ono paneman kan? Ono cuek ya, ono cantuk. Wis golek-golek kene dhewek mergo wis kepethuk maune ya kepethuk dhewek wis dadi. Parang maning ono serotong. Serotong. Uripe hengule serotongan. Ya, serotong. Tapi saiki koyo hengan serotong. Sebabnya wis manggung gas.
Tapi nang kene masih ono mau dulur-dulur nganggo geni. Ono slopong, ono pareng maning, ono kepek. Kepek iku jaman bengi larang ya saiki ya. Saiki kipas kepek kadung wis kepengin aja diempet. Ayo wis gancang nikah. Iki adik-adik nabi hang wis umur likuran utamane ya jare wong Jawa. Kadung 1 2 3 4 5 lebih 7 9 10 hitungane gede kok. Tapi termasuk mas beda. 10 lebih 1 11 wis padha welase, ngerti welase. Sampai 11 sudah pakai 15 16 11 20 mendhuwur hing welasan maning liburan. Selikur senenge lungguh kursi. Kaya saiki seneng lungguh kursi. Selikur 24 selawe. Senenge lungguh ring kursi kuwade. Alhamdulillah wis gaduh, wis sah welase wis kesah ya. Jare wong tuwek welasah. Jadi hing mong sekolah tok kudune, hing mong ngaji tok, tapi gaduh kok sampai hing oleh ijazah tok, tapi sampai ijab sah. Ya gaduh welasah mau. Lagi kata dulur-dulur hang perlu dijelenteraken ngriki. Enten pari, ya. Lalang apa-apa ya lalangan menapa-menapa. Enten pari ku kebutuhan hidup. Paran-paran bisa mari, nanti bisa lemari untuk memenuhi kebutuhan hidupnya. Itu kebutuhan yang memenuhi kebutuhan pokok. Maka kebahagiaan tengeriku simbole tengeriki pari. Jadi intinya domane wong tuwek pengen niku disimbolaken tengeriki kabeh. Kadung ngeriki kabeh dijelenteraken wakeh. Biasane ana kanca hangan maning iki, paran maning ini kan. Ya, Bapak Ibu, kula kinten tasih kathah ingkang kula jelenteraken nanging kadung dijelenteraken kabeh niki wah sampai magrib tenggung. Ana jagung. Mugi-mugi pengantin kekalih niki dadiya pengantin pasangan hang gadah derajat kang agung. Jagung ya. Ana maning paran maning iki tebu. Tebu. Cintanya sudah mantap kalbu, terus melebu kalbu, welas asih ya. Ana paran maning, wakeh enggak. Ya. Kadung ana pitakon monggo biasa ya ana hantakon ring sigobang iki. Iki paran artine. Kula kinten singkate kados mekaten kangge acara gosek punjen yen menika pujian, pujen, donga dumateng Gusti Allah. Tiyang sepuh rumiyin mungkin boten ngangge donga secara kata-kata tapi disimbolkan melalui punjen menika. Ngoten. Terus teng mriki enten pecis kenting niki juga simbol tolong dulur-dulur hang durung nawi nguweni punjen. Monggo kesempatan dinten iki uweni punjen kangge pengantin kekalih. Mekaten kula kinten cekap semanten kula nyuwun tulung sinten Bapak ngriki nggih kangge kula sesepuh monggo iki keluarga mempelai putri barangkali untuk mendoakan mempelai berdua biar bisa menjadi pasangan yang langgeng, sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Monggo kula nyuwun tulung untuk doa penutup. Bapak monggo doa bersama nggih, besanipun selamat, Bapak selamat, keluarga besar dari Bapak Abdul Hakim selamat sampai akhir kegiatan malam hari ini. Moga juga selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wa akhirah. Ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi. Wa rahmatan dan mau rahmatan wa Allahumma ala nas'aluka bil maut wa najatan min al-azab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallah walhamdulillahi rabbil alamin. Duduk kumpul. Iya. Iya. Akan. Simbol awit dulu monggo musik. Kalian niat nopo hang ayo pengantin lah. Iya. Mugi-mugi selamat dunia akhirat. Kusek punjen doakeun pengantin kekali. Ini kan monggo lagi onang dulu musekkan terus itu disemburakan nanti betiskan dini betis yang video aja disemburakan kan betiskan dini kan temennya mana temennya sebenarnya kotek terus niki maupun niki sego jajan niki saged di pedang. Namanya ginian ini duduk. Oh, sumber utek. Enggak lagi dipingin, lagi rebutan gitu kan, sumber utek. Bagian sound system, bagian waktu, dialog, kado gendeng kita dengar ya. Nutup acara pusat pujian. Semebrung arume tendang. Tolong. Semebiaring petamanan mung siji kendange ati wong ayu hang sewasi jare kang akhir ketikulan Mbok Devi ayo musik gebyar waktunya habis kurang lebihnya kula nyuwun sepunten yang Karangsari golek kayu santen jare wis mari cekap semanten mangan wesah ojo dicampur lantara
Nawi kula salah, kula jam sepuro. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.